Legawa kuwi penak diucap, nanging abot lakone. Ora kabeh wong kuat nampa kenyataan. Akeh wong gampang muni wis legawa wae, nanging ora ngerti jerone tatu sing kudu ditampa. Legawa kuwi dudu perkara lambe, nanging perkara ati sing dilatih nampa tanpa nyalahke sapa-sapa. Kowe wis usaha tenanan nanging asil durung kaya karepmu, ning kono legawa diuji. Kowe wis apik marang wong nanging malah diwales lara. Kuwi perih nanging aja nganti dadi ala. Sing mbok tresnani kudu lunga lan kowe kudu sinau ngeculke tanpa nyumpahi. Legawa dudu kalah, dudu nyerah. Legawa kuwi tandane atimu luwih gedhe tinimbang egomu. Kowe isih lara nanging ora milih ngrusak. Isih kelingan nanging ora nyiksa awakmu. Ora kabeh perkara kudu dicekel kenceng. Sing terus mbok genggem kadang malah gawe tato. Legawa pancen abot lakone. Nanging yen kowe bisa, atimu bakal luwih ayem lan enteng.